Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula lan rencang-rencang saking kelas 9C Putra badhe nampilaken sandiwara Jawa kanthi irah-irahan babagan reboisasi. Nalika awan kang panas banget, Ahmad, Anas lan Bintang padha ngumpul ana ing omahe Ahmad. Wah, dino iki panas banget yo. Kowe udah ngrasakne apa ora? Iya, aku yang ngrasakne panas banget iki. Kita ngerti ora apa penyebabnya? Lah emang apa? Apa kowe ngerti? Panas iki disebabke global warming. Global warming ya apa to? Kok bahasamu angel men? Sik tak goleki Google sik. Global warming ki pemanasan global. Oh alah, ngono to, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kita ngerembug apa kok rame banget iki? Iki lho lagi ngerembug pemanasan global. Lah kira-kira apa sih ditindakake nganggo ben ngurangi pemanasan global iki? Yen tak sawangi desane dhewe kurang wit-witan. Kowe ya bener kan? Sampamane dianake kerja bakti udah setuju ra iki. Wah, apik kuwi Nar. Lah kegiatan apa wae? Nandur wit-witan ning desa iki no. Ya cocok kuwi. Lah sing arep dijak kerja bakti sapa? Bocah-bocah padha meneng, mikir sapa sing arep dijak kerja bakti. Banjur Apike kabeh anggota Karang Taruna desane dhewe wae iki. Ya terus wit-witan sing arep ditandurkan oke. Tukune ngadite sapa? Lah sing njaluki iran saka warga-warga wae. Yen arek iuran kudu izin Pak RT sik. Ya ora apa-apa. Yen awake dhewe arep ngadakake kerja bakti nandur wit-witan ning desane dhewe. Aku njaluk dana iuran saka warga desa. Lah kerja baktine kapan? Yen esuk minggu piye? Ya oke, yen ngono matur Pak RT sik lan ndang narik iuran ke warga. Yo. Ya wis, ayo marang omahe Pak RT. Yo. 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 Ayo. bocah enem mau padha mangkat bareng nyuwun izin marang Pak RT. Bar diizinke Pak RT, sesuke padha narik iuran. Sawise duwite ngumpul, banjur padha tuku bibit wit-witan ana ing toko pertanian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.